jagalan Werkudara piye jagalan Werkudara wah kokop getihmu kowe ora maju kowe iki yo ngopo kok maune ora ngopo-ngopo kok terus ngerombong buta Gam, hei iki ngopo e? Aku tak kira nek kancaku iki mau. Kancaku diantem mau kan ora trimo. Kae mau ki buta, kala Durgangsa. Waduh gamelan. Udu. Ku yo ngantil tenan e. Aku yo kaget. Tak kira buta tenan. Cangkeme ambane ra jamak-jamak. Sing maju mbokne. Wedok lho, mirip wedok lho. Wis yo. Gue isu-isu kan ngastrek. Wah. Hah, sinten? Bedari Durga. Wah. Men, ketemu lu ganan gue, men. Gue ngapa ya, men? Durga kok melu-melu anaknya. Hah. Mom sing momong Werkudara iki ayo tanding ana legane atiku. Dak nurut genter. Pun ngampun ten, Den. Yo betul. Yo. Al-Fatihah tujuh kisino Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Koko Prabu diringan dospur nanggini pun saming rembak perkawis upacara siraman menika wonten satunggiling nalindra ingkang minggah wonten ing pendhapi kasatyan ing Madukara. Jagat waisaning Bathara Wayatara jagat Arjuna ya. Kakang Prabu, nggih. Menika wonten satunggiling nalindra ingkang minggah wonten ing pendhapi kasatyan ing Madukara. Lah ya pun Kakang ya wis weruh. Janaka wonten timbalan. Tumuli timbalan napa wigatine nalindra iki? Yen pancen nalindra iki mengko sediane apik lan becik siadi nadyan dudu wujuding nalindra kudu kulung wibawa laksana kasinggihan. Lah yen temen bakal mbebutek banyu bening kanan kasatyan ing Madukara. Aja melu-melu pun Kakang dhewe nggak bakal mundurake nalindra iki. Koko Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi. Yo Janaka. Kisana. Sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wahnu. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Lan sinten jejuluk ndika Kisana? Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang. Nuwun sewu Raden. Menapa kepara saestu kula menika sampun boten lepat sowan wonten kasatriyan Madukara? Boten wonten kalih inggih mriki menika kasatriyan Madukara. Sinuwun. Wah, menawi ngaten boten sisip. Anggen kula sampun kekalangan malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi durungipun kasatyan Madukara. Malah dinten sak mangke sampun pinanggih lan sampun saged abenajeng kaliyan Raden Janaka. Panjenengan Raden Janaka. Inggih. Kula ingkang ngrenggani kasatyan Madukara, kula pun Janaka kisana. Wah, edan nggih. Wah, nembe menika kula sumurup wujudipun titahing Ubathara ingkang bagusipun panci mboten kepara nyok klentu. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng kumandhangipun Raden Janaka. Satrio bagus tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sutyaning rat lelananging jagat lan curing bawana. Biyo biyo. Mboten ana babar pisan bilih mekaten pasuryanipun Raden Janaka. Dipun tepangaken Raden. Kula menika wingking saking negari Bali Rante. Wingking saking negari Bali Rante nggih sedhi mesthi dhateng kula menika Prabu Jaya Lengkara.
Prabu Jayalengkara iki, Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara iki kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu. Ingkang wonten ngandhap panjenengan jejer kalian panjenengan menika ingkang garwa. Menika semah kula pun Wara Sembadra. Wara Sembadra menika menika. Inggih. Sinuwun Prabu Jayalengkara. Wah, adal. Edian. Apa sing jeneng widodari iki wujude kaya ngene iki, Mbah? Sajek jumlek aku ki dadi manungsa durung tau weruh widodari. Ning barang sumurup citraning diayu Wara Sembadra. Sajake Mbah ya iki ingkang sinebut widodari. Wah, ayune tumpuk undung. Wah, nun sing menika kok padaranipun ageng menika. Kenging menapa? Semah kula nedeng gerbini. Meteng to. Inggih. Wah, pinten wulan Raden? Sampun Sabto Candra, pitung sasi. Inggih, ha kantun mecotot. Omongane kok gelayaran to. Ana wong meteng kok doleke kari mecotot gundule atos. Kanggo Prabu laturi sabar. Nyatanipun cak-cakanipun Nalindra Sabrang iki menika kados mekaten menika. Ya wis wah edan. Wah, menawi ngaten jumbo kalian ngendikanipun para sepuh. Jumbo kalian ngendikanipun para kaki-kaki. Wong wadon menika ketok ayu-ayune nek meteng menika ketok ayu-ayune. Nyatanipun sareng kula waspaosaken nadyan nuwun sewu padharanipun blendhok ning pasuryanipun biyo-biyo jagat tanpa timbang. Negari menika menika kathah wong wadon. Kathah wong wadon. Ning kula menika dereng nate meranguli wong wedok sing ayune kaya ngene pakulitane lumer putih kaya santen. Mbah. Ha. Gen kula menika kathah. Awake putih ning gusine biru. Mila mawi mingkem menika sae ning nek merenges wah. Sampun damel cuwa, damel gelo. Yang panggenan kula menika kathah cacatipun, kathah cacatipun. Ayu ning akeh cacate. Ning nek niki jan wah. Piyayi saking kilen nyebut sempurna. Mekaten kisana iki, iki. Nun sewu ingkang wonten wingking menika. Menika kadang kula sepuh. Sinten? Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa. Oh nggih, nggih. Kula nate mireng kondangipun. Nalindra Ngamarta inggih Ngendra Prasta Prabu Puntadewa. Nalindra ingkang lila lahir batin bebasan dipun sebat nadyan rahipun kemawon wujud petak krana ikhlasing penggalih. Prabu Puntadewa menika sampun malih kok bondo donya ingkang dipun suwun dening liyan. Nadyan pejah gesangipun dipun suwun dening liyan badhe dipun paringaken, badhe dipun paringaken watun menika dados kabagyanipun tiyang sanes. Hebat hebat. Wah, matur suwun. Persasat kadidenik kejugrukan Bukir Sari kelepaning samudra madu dene kula pinanggih kalian tetiang mustikaning jagat tetiang yang dados unusaning para titah inggih kisana lajeng yang wonten wingking kula menika menika Nalindring Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna inggih Nalindra titis Sanghyang Bathara Wisnu menika kathah sami nyebat mekaten kisana. Wah, waduh waduh lah kula menika mboten ngimpi napa-napa kok ketemu karo ratu ratu titis dewa. Sang Puntadewa wingking panjenengan menika kondang titising Sang Hyang Bathara Darma. Prabu Kresna menika kondang titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wah wonten mriki menika lenggah piyayi piyayi pinunjuling apak-apak brajaling akrep. Waduh matur nuwun Raden matur nuwun. Kula sampun persasat nampi kanugrahan dene kula saged sak pejagong kalian para-para pepethinganing para titah. Mekaten kisana. Nggih. Lajeng wigatosipun menapa dene panjenengan menika dipun utus dening utawi sowan wonten negaring Madukara utawi kasatyan Madukara. Inggih sepisan pitepangan. Gandeng sampun sami tepang estunipun kula menika dipun utus dening Ratu Gusti kula. Nuwun sewu, panjenengan menika Nalindra. Inggih, kula Nalindra wonten saking Bali Rantik. Nanging sabab apa panjenengan paring dawuh dipun utus ratu Gusti panjenengan? Ratu kok dibawahke ratu. Menawi ngaten panjenengan menika negarinipun negari jajahan. Sanes, sanes. Sampun lintu pemanggih. Negari kula menika negari madeg piyambak.
nanging sabab menapa dene jengandika paring dawuh dipun utus dening junjungan panjenengan utawi semban panjenengan. Mergi menika nuwun sewu panci sesembahan kula. Nalindra kok gadah sesembahan tegesipun negari panjenengan menika negari jajahan. Mboten, mboten. Namung kula rumiyin dipun telukaken dening Ratu Gusti kula. Lah inggih menika naminipun negari jajahan. Mboten. Kula menika namung dipun telukaken dening Ratu Gusti kula. Pi geraten rene tak jejeke cengele kowe. Ratu kok ngeyele ora jamak-jamak. Sampun to. Mbok menawi rembakipun wonten mriku menika benten kan wonten mriki. Menawi wonten mriki menika menawi dipun reh menika negari jajahan. Nanging menawi wonten mriku mbok menawi benten. Mboten. Mboten jajahan. Ning pancen kula menika kawon kalian Ratu Gusti kula. Mekaten nggih. Kula sanes negari jajahan. Namung saben setunggal wulan sepisan kula menika ngaturaken glondong pengareng-areng. Peni, peni raja, peni guru bakal guru dadi. Mas Pices raja Brana pinten-pinten pedhi katur Ratu Gusti kula. Menika kinarya tandha bekti sih, bektinipun ingkang abdipun Prabu Jayalengkara dhateng Ratu Gusti kula. Inggih. Kula semanggaken anggenipun mestani lajeng pigatosipun. Lan Ratu Gustinipun ndika sinuwun Prabu Jayalengkara menika sinten? Nalindra ing Plongkowati. Jejulipun Prabu Jaya Murcita. Nalindra ing Plongkowati jejuluk Prabu Jaya Murcita. Inggih. Nadyan Nalindra menika mbawahi negari ingkang ageng. Nanging Prabu Jaya Murcita menika kacariyos mboten kagungan garwa utawi dereng mengku garwa utawi tasih Joko. Nanging nuwun sewu bab Joko saestu menapa mboten kula mboten pitados. Nanging sebatanipun tasih Joko. Inggih. Ah. Nalika semanten Sang Prabu Jaya Murcita menika raosan badhe kepengin mengku garwa satunggiling wanita. Dereng ngantos dipun panggihaken sinten ing minangka dados prameswari negari ing Plongkowati. Tumunten nalika semanten kula katimbalan sowan. Sasampunipun ingkang abdi pun Jayalengkara menika sowan, lajeng Sang Prabu Jaya Murcita dawuh kaliyan ingkang abdi pun Jayalengkara. Sumados sowan dhateng Kasatan Madukara ingkang wigatos nyaosaken Nawala konjuk Raden Janaka. Nawala inggih saking Prabu Jaya Murcita. Inggih Raden, menawi kula mangkaten sinuwun monggo kula aturi maringaken. Kula badhe nampi Nawala saking Nalindra Prabu Jaya Murcita. Kula aturi nampi Raden Arjuna. Semangka kanggro sesumbar Tindu bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk kundur ketup lumembak penyu kanggo mambang ing hong. Pusti nampi dene Sang Arjuna Nawala saking Sanata Prabu Jayalengkara. Sinurasa urut sawiji-wiji tulis jroning Nawala nganti padaning tulis. Dadya abra makata pasuraning Sang Arjuna bergadak nganti kaya kembang wurawari parandene. Ing mangke siram tirtaning kesabaran. Tumuli muji atur ngersanipun ing ngroko ing Mandura Prabu Baladewa. Dadya kemangkon wijiling pangandika Sang Arjuna. Koko Prabu. Koko Prabu Mandura, Janaka piye? Eneng apa? Lah kok dadi kananmu kaya ngono kuwi enak apa kowe bareng maca layang kok jur mripatmu katon abang kaya ngono. Koko Prabu, Nawala saking Prabu Jaya Murcita sampun kula surasa jebul pinanggipun Prabu Jaya Murcita kepengin mengku garwa rayi panjenengan. Lho, ngempet bojo adiku sapa? Rayi panjenengan Wara Sembadra badhe dipun suwun dening Prabu Jaya Murcita. Weh, adalah Jayalengkara wonten dawuh menika sinten lek nomer panmu ganjeng gobokmu kadange werda Raden Janaka kadange werda adiku wadon ya Wara Sembadra aku nalindra ing Mandura Prabu Baladewa waning pintu wasi Jaladara nangka krasana sinuwun Mandura ya wigatosipun menapa panjenengan tumuli lajeng jumangkah jumeneng wonten ngajenganipun ing abdipun Jayalengkara kowe ngerti ora isining Nawala sing tak aturake marang adiku lanang Janaka ngerti ora inggih piye ngerti ora
Inggih, mboten mangertos. Ora mbok waca ning dalan. Mboten. Bagus tegese kowe sewijining nayaka. Kowe dutane ratu ingkang tetep aran kewajibanmu. Nanging kowe tak kandhani. Isine ngawula iki ditawa dening Janaka iki mau surasane tulis ngandhake nek pepundenmu Prabu Jayamurjita ngelamar karo adikku Wara Sembadra. Lho, nawala menika kala wau isinipun nglamar dhateng Dewi Wara Sembadra. Iya, pancen ngono. Alah dalah. Hei! Malah cengengesan. Lho, menapa kula lepat? Menapa kula klintu kula gumujeng? Jernyatanipun kula gadhahi pepundhen, badhe gadhahi pepundhen inggih menika Dewi Wara Sembadra. Ingkang pranyata kasulistyaning warnanipun jagat menika tanpa timbang. Bener, adikku iki pancen ayu. Ning mripate ratu Gustimu sing picak. Lho, liripun kados pundi? Kowe tak kandhani yo. Jagat iki digelar ora mung sagodhong kerol, tak kandhani. Jagat iki jembar. Gusti kuwi nyipta manungsa wong wadon pirang-pirang. Lan kowe kudune ngerti, Sembadra iki penengku garwa dening adikku Janaka. Apa kira-kira donyamu kono iki kurang wong wadon? Apa kira-kira jagat negarane Ratu Gustimu kono kae iki kurang wong wedok? Lah kok ketayalan ngelamar karo bojone wong liya, ora melek mripate Ratu Gustimu. Lho. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun priksa ingkang kagungan Dewi Wara Sembadra menika adik kula nang Janaka. Nuwun sewu, kula nglamar Wara Sembadra panjenengan menika namung kadangipun, lah kok duka-duka. Mongko sing dadi guru lakine Raden Janaka mboten duka kok panjenengan duka. Heh. Kok goblok kowe iki? Kowe meleko. Aku kuwi Narendra Mandura, kadange Werda Janaka, kadange tuwa Wara Sembadra. Lah kok dadi aku wong tuwa dikon dilamar karo menungso? Ora tugas timo aku meneng wae iki. Aku wong tuwa sing kepiye aku tak takon karo kowe? So. Nyuwun pangapunten. Panjenengan kok duka-duka kaliyan kula. Ayo metu jopo? Metu jopo? Aku ora sudi rembukan karo diapurmu. Menungso diapur kaya ngene ora dijejeki raine, ora gelem elek karo Permadasina. Lho, panjenengan nantang kula. Metu jopo ora cangkokian cerewet kowe keparat. Ayo. Ayo li binatang malah main jajanan ngetang kawerkane Balaja. Ora ngerti marang Nata Mandura para Balaja. Narendra lan Nata nate ditantang karo wong kan. Kandhani ngeyel ratu goblok kok keminter. Wis dikandhani Sembadra iki bojone Janaka kok isih cerewet bae. Panjenengan menika nuwun sewu, kula kinten ratu ya ora lanang. Ora lanang piye? Kuwi melu-melu kok piye? Kuwi melu-melu ya. Angger yen to. Nesu kok sapa-sapa dinesoni kabeh. Ya men. Panjenengan menika mau ora sampun nantang to. Wis. Lah wong ratune sing ditantang wis metu kok panjenengan isih nang kene iki ngopo? Muring-muring kok nang kene iki arek krungu sapa? Muring-muring ya karo sing diuring-uring kono kok muring-muring nang kene. Mbrebeki kuping ora. Mangkelake. Dume gampang nesu kok bengak-bengok kaya kernet, kernet jengkulmu mlocot kowe. Bolo dhewe padha kernet. Nek pancen wani medani kok, eh Jaya Lengkara, aja mlayu adoh-adoh keparat kowe. Bolo dhewe nandang ana. Paring adaro. Kula nyuwun pangapunten nggih Yayi, mboten dados menapa. Kula nyuwun pangapunten, nuwun sewu ngantos astanipun Yayi Darma Kusuma wonten talingan sedaya. Ngene iki lho. Mergi mboten kiyat nyumurupi kamurkanipun inggih menika pun Kaka Prabu Mandura jerwatahipun ngados mekaten. Arjuna, wonten paring adaro. Yayi perkara Nalindra mau ora usah mbadak mbok gagas. Pun Kakang percaya Jaya Lengkara ora bakal kewagang nang iki ridaning Kaka Prabu Mandura. Kaka Prabu kasinggihan. Sak banjure pun Kakang mau nyuwun priksa. Apa Syadi wis utusan Nayaka Punggawa Madukara supaya ngoleki menyang ndi lenggahing Yayi Werkudara. Kula sampun utusan Kakang Semar dalah para panakawan. Supados angulari wonten pun dilenggahing Kaka Prabu Mandura utawi Kaka Prabu Kakang Mas Yudipati.
lan kula sampun wekas dalanipun Kakang Semar sampun ngantos wangsul dhateng kasatyan Madukara menawi mboten sareng kalian Kakang Mas Nunggul Pawenang ngono janaka inggih kasinggihan mekaten yo yen to pancen kaya mengkono pun Kakang melu memuji ngersaning Gusti muga-muga Kakang Semar lan sak anake kabeh bisa ketemu kalawan kadhang panenggak Koko Prabu kasinggihan setyaki punten timbalan ewang-ewang Koko Prabu Mandura mbrasta memalaning jagat ing bakal mbebutek banyu bening kanan kasatyan ing Madukara Koko Prabu ngestaken dawuh ngestaken dawuh pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Haryo setyaki Koko Prabu menawi tilo mekaten paribebasan sampun paripurna anggenipun sami pirembagan malah langkung sae menawi pepanggihan menika tumuli dipun bibaraken kula kanthi manjing sak lebeting kedhaton utawi ing kasatriyan Koko Prabu ngamarta Yoyo Dimas Arjuna ayo yayi ndak derekake kadhangipun Kakang Koko Prabu Ndorowati burung katentremaning kasatriyan nyuwun pangapunten yo janaka ora dadi ngopo jer kuwi dadi kewajibanipun Kakang aku ingin bakal ngawat-awati kelawan Koko Prabu Mandura Koko Prabu kasinggihan mekaten setyaki kula wonten dawuh Kakang Mas bubarno kang padha sebo pun Kakang nedya manjing jroning kasatriyan nuwun ngestaken dawuh kobar kurnang kulawan pasor tambur myang suling pepanden dalutek miwa pandhira kakondha mawarna warna Indo Jolo Triana Sri Kaworyan jagat pasane ngubururo tokok wonten dawuh bilung dalam jebul tinemune nggonku diutus dening Sinuhun Prabu Jaya Murcita ingkang wigati ngaturake nawala marang satra ing Madukara Raden Janaka kowe ngerti ora Gong isining nawala apa lha nggih mboten ngertos wong sing asta nawala sampeyan napa malih kula niku ming abdi napa malih kula niku ming batur kok panjenengan paring dawuh kowe ngerti ora Gong lha nggih mboten ngerti lah kowe tak kandhani bareng nawala tak aturake Raden Janaka nawala sinurasa dening panengah Pandhawa jebul tinemune nawala ingkang diparingake kalawan aku lan diaturake dening Raden Janaka mawi isine sinuwun Prabu Jaya Murcita nglamar putri Madukara. Lho, nglamar putri Madukara. Yo. Sing dilamar garwaning Raden Janaka, ya kuwi Dewi Warasembodra. Bakal winengku garwa dening sinuwun Prabu Jaya Murcita ana ing negara ing Plangkawati. Terus Raden Janaka nalika semana kendel wae. Sing paring wangsulan kalawan aku kadange tuwa Warasembodra nalindring Mandura Prabu Baladewa. Maringi wangsulan kalawan aku malah semune duka karo aku, Gong. Ha mesti sing jeneng adine wis winengku Raden Janaka kok sampeyan iku nuwun sewu. Sesuk menawa nek diutus niku nyuwun mriksa wigatine napa, karepe napa. Dadi sampeyan niku nuwun sewu ora kaya kok kaya dilorapake enten juranging kasangsaran. Lho. Kok aku dilorapake nang juranging kasangsaran ketemu pirang perkara. Sampeyan dilorapake teng juranging kasangsaran ngaturke nawala teng ngersaning Raden Janaka. Monggo sing mangsuli Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan niku bakal nemu cilaka. Sebab urung-urung sampeyan bakal adu arep karo wong Madukara. Mongko Kakang Risembodra lenggah teng riku. Tan burung sampeyan adu arep karo wong Mandura. Ora ming ratu Mandura sing lenggah ning kono pirang-pirang. Nalindra Ndorowati barang ya lenggah ning kono. Lah saya akeh mungsuh sampeyan. Mula nek ndaratur kula niki sampeyan lumpuke Wadyabala wigatine aku ditantang karo wong Mandura. Ditantang karo Ratu Mandura Prabu Baladewa kok. Terus aku ki ra tau mambu penantang. Mula penantange Prabu Baladewa iki bakal tak adepi. Piye lung? Kandhanana kok. Engko ndak ndatak awak dhewe golek mori nggo buntel Ratu Gustine awake dhewe. Nuwun sewu nek sampeyan wantun kan Sunan Prabu Mandura niku kula nuwun sewu napa pun dipenggalih.
Ratu Mandura niku Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Ora tahu negarane ketekan mungsuh mergo pancen digdayane Prabu Baladewa. Nek sampeyan kok wani nampa penantange Ratu Mandura niku, kula nuwun sewu. Napa sampeyan wis jeleh nyawang endahing jagat padanging srengenge? Loh, kok tembomu kaya ngono? Aku ratu tanpa tanding. Aku ratu pilih tanding ning negaraku ora ana sing wani karo aku. Ha nggih mawon, Bos. Kula niku teng omah anak kula bojo kula dhewe di kabeh. Meneng omah kok do mongke. Ning niki teng paran. Niki teng negara utawa teng kasatyan Madukara. Niki teng tanah Jawa, mboten teng negara sampean. Nek napa-napa niku nganggo petung ora wae sak kepenake dhewe. Lho niki bilung niku lho. Lho nuwun sewu arep bocah kaya ngoten. Ning niki tresna karo sampeyan dasare kula kali bilih niku batur. Batur niku pangembating catur. Nek Ratu Gustine ajeng keseluruh dalan sing kleru, kula wajib ngemotaken, kula wajib munjuk atur ngersa Paduka Sang Nata. Tukuk wonten dawuh. Ora sakekan gunung tanpa guna. Pendak-pendak aku omongan karo kowe, kowe mesti kendak aku bombong ruang. Kuwi bola-bali. Nggih, ning nyatane nggih ngoten. Prajurit sakanane kon maju nang pabaratan. Barangipun engko yen Ratu Mandura sing maju, aku sing bakal mabake. Yen kanthi aku bali ana negara ing Plangkawati ora nggawa, ora mboyong Dewi Wara Sembadra. Mesti diketok janggaku dening Prabu Jayamurcita tinimbangane mati kodhok ana ing negaraku. Luwih becik mati ana ing kasatyan Madura tak lakoni. Wah nggih nek ngoten monggo mawon. Ning weling kula nggih sinuwun nek kira-kira ketemper yudane ampun diteruske. Mengke dak kula kalih bilung mulih wonten negari. Pundi ngendi mau lali aku bisa. Ais ket mau, ais keletan limbuan barang. Bali rante. Ah, kulo ndak kalim bilung gowo kuwondo. Nah, ngeten niku. Yo, sing baku opo kang dadi omonganmu bakal takem. Nggih. Dijen kira-kira nggo Baladewa kalah karo aku apa ora jeneng moncer? Punto, mboten sah sampeyan niku ngalem kali awak sampeyan dhewe. Nek boten percaya mengke dicoba sedelo mawon nek kira-kira sampean kalah Digdaya kalah sekti mundur mawon. Bocah temenggungan wonten timbalan. Gepuk kasatyan Madukara boyong Wara Sumatra. Nok nun ngestaken dawuh sinuwun nyuwun pamit madhal pasilah. Lamun katututan lamun mangsa prawira Digdaya prawira Digdaya omong urunan kono magawe gelarira wangwang oh wah sowe Satrio kandet ngeyayat beringo singuler geni tumpang ke kuping kiwa tengen meripati mandeng tanpa kedip. Kuih sopo Gus? Tagun karwaku Senopati Ndurwati. Satrio yang garburuji Raden Setyaki. Raden Setyaki. Wersni Wiro. Wersni Wiro. Tambak Yudo. Tambak Yudo. Yuyudono. Yuyudono Bimo Kunding. Wah jeneng akeh.
balik wis apa kekeseting Sang Nata Prabu Jayalengkara. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar Puranyata. Ayo ndi? Wara Sembadra bakal tak boyong marang negara ing Plongkowati. Iso boyong Kakang Mbok Wara Sembadra watun iso nglangkai Bebathang Setyaki. Piye? Nglangkai Bebathang Setyaki. Wah, sugih kendel bondowani kowe keparat. Kowe iso ngasorake tumenggung panigas jonggo sasat iso njoro langit. Rasah kakean gunem tanpa gunung sing dadi nyatane. Ungalno darwak tebak dadamuni marganing patimu singolino prapteng lalis tumenggung panigas jonggo. Bye.
Aja maju mboko siji bareng ngomoro. Pati Mandura Prakuta mati dening aku jajale. Aja lagi guyu diantem. Prabu Baladewa kaya sing didhawuhke ratu gustiku ning ketemu satriya jenenge Setyaki. Lung, ha? Setyaki ana rombongan kaya rombongane Madukara. Sing ketemu Setyaki sapa? Tumenggung Panigas Jongga. Aming pangkate Tumenggung kok mungsuh Senopati. Cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wutong hitung lintang tangek kelakone cepak murunge tangane atos si Raja Maklum. Setyaki niku mboten ming tangane suarane we atos kok. Lho niku tenan? Tenan. Tantang-tantangan karo aku sajae sithik wae ora wedi. Nuwun sewu. Setyaki niku nek mungsuh prajurit kaya sampeyan niku jane ora imbang, ora imbang. Senjani ku pandin betul paling ora mungsuwe ratu gusti sampeyan Prabu Jaya Lengkara niku rada rame ning pak ratune mesti kalah, ratune mesti mati ning saora-orane le perang rada suwe. Tumenggung kok mungsuh Senopati pion mungsuh beteng ya gek. Heeh. Pangan modar edan. Aku nyaut tombak terus tak tombak ora tau kena. Dheweke ndo nyaut godo. Wernane kuning mboten. Dudu kok. Semu ireng. Oh ya udu, udu kok. Nek kuning iki godo wesi kuning, nek semu ireng iki ketoke. Kuwi gadane bendinane Setyaki kuwi. Tombak di sendal mumbul. Sirahku tutul godo bres. Pet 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 pet. Meripat ora weruh apa-apa. Pindhone nggon cengkel jies. Tutuk dadaku nek udu aku mesti mati. Niki sampean ming dereng ngrasa kok. Sampeyan iku rumangsa sampean ditutuk Setyaki uga do niku waras napa? Lho, nyatane aku iso sok ngadeg. Niku durung. Ning kemengke 3 dina sampean celak. Arep omong angel cecele. Terus bar niku mati separuh terus modar mergo organ tubuh sampean wis rusak. Dikeprok karo Setyaki. Ngaten. Hui, tenan apa piye, Lur? Wedo mangi kok. Kula niku ngetutke patih kaya sampean tumenggung kaya sampean raja kaya ratu gusti kula nika. Niku wis akeh banget anggere teng tanah Jawa teng negara Ngamarta mesti mengko jam 2:30 mati. Lho, apa mesti mati? Mati nek ora mati tenan ra bubar wayange. Sampeyan iku sing logis ta. Logis ki apa? Ambilung niku wong modern, sampeyan karo ambilung mesti ora bakal tekan. Pun mundur iku. Wah, edan. Mati aku. Wah. Apa jajal iku yo? Lah, ngandel ta. Wis mulai celat ta. Temongi ngeyel. Niku ketoke saniki ora apa-apa, ning kok saya suwe kekuatane godo niku masuk teng awak, celat. Bar celat mati separo, bar mati separo modar. Alon-alon ya kak. Mm-mm. Mati aku kok. Wong suwe sinten Setyaki dudu wonge guyu terus. Oh Gatot dudu. Guyu terus ta? Guyu terus ning dudu kuwi lah sinten ngakune Patih Mandura. Patih Mandura Prakuta. Heeh. Biasane ora tau perang. Ambek menawa keju awake. Golek supaya golek keringet. Sampeyan kalah. Kalah edan nganggo sikil tok.
Tak antem, dheweke nesu lagi guyu tak antem watuk wong. Nesu, asem lagi guyu diantem. Terus kula aku diajar, diantem sirahku ngletak tenjange awakku kok. Enten-entene dhewe mumbul dhuwur banget ngejloki dadaku. Wah, jan kok rumangsaku kok prajurite remuk jero kabeh tolong iki. Ayo wis ben kandhani ngayel. Mbok ya wis ben. Tur mate pragoda ki ya biasane ora perang lho, Gek. Lah iya. Kok iki kok perang lho? Aku ya ora ngerti, Mbok. Biasane ki paling ora Patih Surata. Lho. Patih Madukara ki Patih Surata kok ora ngetok? Ora mangkat kok. Absen. Ya wis ora apa-apa, Gek, nggo tambah-tambah penghasilan. Ha iya. Soalnya Madukara ki nek mangkat kabeh oke tenan lho, Gek. Lah iya. Gedap ya. Kok kase nganggur rumah saku. Surata dadi marwah. Bendhe loro ya dinutuk wong loro. Ayo wis piye? Mangka dumpyo ayo. Wis ngrekoso pokoke. Ya wis ora apa-apa ditambah-tambah ki lho. Dikuat-kuatke. Sapa niki sing arep maju? Kira-kira nek kira-kira prajurit isih ana sing turah maju ora apa-apa. Ana wayange ra disediyake kok. Nah. Ayo wis peladen pocokan ki ngene iki. Marwan sarwa luput. Kok kaya anyaran ya lung. Heeh. Perjurit ngendi? Bali rante iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke. Gandri. Bringose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Gek? Perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora ngono ning alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek sampe padha gelut kentuk-entukane apa sing menang ya lara sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kepun kewajut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. Kok pindah? Kono sepi, Gek. Masa telung dina grobyokan pindah. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Entuk dhuwit, ya ampun, ya ampun ning entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lipstik. Lipstik, Gek. Nganti entek lipstike ra ono pemasukan babar blas. Nyoba mencari keuntungan. Dadi prajurit kon maju wae Gek ben pecah ndase. Yo aja kok jare. Pakake wae aku sengit e kaya ngono kuwi. Wis apa mburimu ya ampun boneka lucu banget. Ya ampun kuwi boneka apa wong Gek? Wong yo adiku. Sampluk ing wonengen. Wong e padake boneka. Ya ampun. Lucu banget. Lucu ya ampun brengose nang isori rong tok ya ampun. Aku seneng lho weruh wong nek brengose sithik. Tak tukune, Gek. Aja. Penehna, Gek. Engko nek turu tak petele ndase. Aja ora semreng ora. Arep maju apa ngajak napa? Maju. Maju, maju cantik. Mundur-mundur cantik. Nek maju mang maju mriko. Mungsuhe sapa, Gek? Prajurit Madukara. Madukara. Ngawur kowe sing ana iki Madukisma. Madukara ya ana. Ya ampun ngerti ku Madukisma iki pabrik gula. Sapa sing nyaudane Madukisma iki wangi mesti manis. Mergo pabrik gula. Ya lung tinggal minggat yo. Wis to, Gek, ya aja ngono. Ya wis sadurunge minggat kenyang pira sik. Ngora ladeni.
glega kon ngenyang. Moh, lo sudi lo. Lajeng maju maju. Ampun omong mawon. Among surah merata jia merata yang berbeda-beda. Prajurit madu kesma. Madu koro. Asap. Madu koro. Madu koro. Madu koro. Madu koro yang gak nih sama tegak. Raden Janoko. Oh. Raden Janoko. Oke. Ya ampun kok aku jatuh cinta lu Raden Janoko. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mung Raden Janoko ya. Raden Janoko ki idolane seluruh cewek. Zaman niku lanang mbok wedok. Laduk. Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok yo arep dadi prajurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Hmm. Wong golek ukara ora iso. Kagian gunem tanpa guna. Kagian gunem tanpa guna, minggira minggira prajurit madu ora sasae ge. Tak sasae. Mosok prajurit madu ora kuwi kudu dirayu, nek wis dirayu terus sikile digeret sret ngono. Terus dhek nglimpang gledhak, ngono ta gak terus dinehi minyak pelumas. Terus diurut tekan ngisor tekan dhuwur ngono wis merem-merem kae gedhe cengele dil. Sirna iki cangkeme gedhe banget. Sedoten gak mau ora sudi. Ono jot. Sapenake dhewe. Wis aku tak maju nek kok ana mau nemen nggo dolanan megal. Mandake dolanan sapa sing ketok rawe-rawe rantas Malang-Malang Pucung. Kaget aku. Rumah sangku nabuh gamelan durung nganggo aturan. Biasane iki ra duduk telung ke gendrem nang rodong rodong. Iki kok duduk jling. Kaget aku. Ya ampun, ming pentas sing otoh nyawa. Luweh lu. Rasane ya omong mbok alon-alon ora dodo jeneng. Ora rumahku ora iso njogo. Mune wis rusak ya ming dol pasrane iki rusak iki rusak. Ngijol iki madake ora. Rumahane ora. Alon wae. Ya bener dong dong dong. Jeleng. Tot tong. Aku nek kesusu terus terus rampung. Mas aku susu. Jeleng. Tong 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 ngono dadi rada suwe. Ora jeleng dong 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 wis. Apa wis? Ora ana temanjane. Mati jeleng aku. Keseran. Duh ngateke ora to? Dok. Jleng. Tong. Ngono, ora usah seru-seru. Tra apa isuk isih suwe to. Yo. Jleng. Cangkeme. Aku tak madake malu yo. Wegau. Madake malu yo. Ngenjer, ngenjer kendange tung ndelep. Nek wis ditungkel lagi dindelepke. Serpek wae serpek. Serpek yo, ngrasa sama-samaan. Ngomong serpek. Celela celali. Munggah ya. Ah, kemau-mau.
Setyaki. Ya ampun, suaranya gede banget, ya ampun. Suaranya gede banget. Ini yang mau coba mandut nih suara gede nih, Mas. Ya, sopo we. Sukimin. Sopo? Sukimin. Alias Mbak Mimin. Lanang apa itu? Manut, Bos. Manut, ya ampun, aku orang kok, Bos. Lanang iso itu iso. Aku asli DC. Perini harus ngopo? Perang. Perang karo aku? Iya, Mas. Ayo, perang. Ya. Ya, saiki ya. Nanti. Gula yang gonseng peteng, Mas. Masa perang Padang banget ngene iki ya ora enggak mudah pokoknya. Enggak gayeng. Ora kowe kok saya suwe saya medeni. Ora apa-apa Mas, aku ora apa-apa. Katon aja tok cekel wiku. Ngene tok cekel wiku, kowe gemes, aku gundul lho Mas. Jenengmu sapa? Sukimin. Mas, ya ampun brengose. Aku wis gelisih lho. Kene meng semono kekuatane wadi ya bala. Madu karo meng di ngono wae mlayu kabeh. Ya ampun Raden Janaka adu arep karo aku. Tak masas. Kok melajar, kono mungsuh ampuh banget. Napa iki? Aku dicokot ndrodhok awakku. Woi, la edan. Kayak mungsuh iki kaya ngo. Ya ampun. Iki kok kaya kernet. Kernet dongkulmu melocot. Sopo kowe? Sukimen, Mas. Sopo? Sukimen. Ora omong kok menjap-menjep ngono to. Ya ampun nek delok wonge gagah banget iki. Enggak kuat aku. Ngopo rene? Perang, Bos. Murah, Bos, 30. Lho perang kok nganggo regae piye? Wis setengah loro kurang 5 tak korting. Ya selawe ya ora masalah ya. Oh, ndoro sendangi ngapusi. Oh, aku ditukke buanci. Oh. Ya. Molas. Ya ampun, duit apa lho, Mas? Ngopo prakuto? Wah, ampuh banget. Kulo antem mboten dirasake kulo digetak kontal. Loh, sapa? Lah niku wonge pun monggo. Wah, menungso ora tatanan. Panus maning jajalan sekertane bawono. Lah kok iso ngundurke perjo saka nek madu karo iki anggepe wis 100 balang wis pulet-pulet apa piye? Sapa Mas golek sapa? Ngapa ya Mas bengok-bengok iki ngapa ya ampun ora bengok-bengok. Mribene tanggane wis dosare kabeh. Su Prakuto. Ratu e ditokke kaya ngene iki. Monggo dirapi, rapi ndasmu iki. Wah, ra tatanan kok ra ndek tata krama ra ndek ganggu. Bala dewa ratu gong binatara tiyang agung jagat ana sing kembar. Meng ditokke menungsa kaya ngene iki. Sapa kowe? Sukime, Mas. Sampean? Bala dewa. Ya ampun, bala dewa. Yo. Ratu ngendi, Mas? Ratu Manduro. Panjenengan lenggah dampar kula ingkang nyembah. Tak sembah, tak sembah. Wah, iki pilar kok ngladen iki piye iki? Sembah-sembah piye? Panjenengan lenggah dampar kula sembah. Panjenengan dumeneng kula ndadak. ya ampun aku kok trocoh. Ngantos bingung. Kula kudu pripun? Kowe njaluk kudu piye? Inggih, nyo. Iki ngene iki lho apike. Ah!
Endi Maulung? Kok ilang? Tommy. Tommy miring. Kok. Amin tak pertolongan kok. Prabu Baladewa kuwi ora diberi kamanungsan. Wong kok diblesekne nang gejlik. Untung ora ana banyune. Ora ana banyune ning telek tok. Togok wis togok. Kecocok pang. Ayo dipenak iki. Pripun? Apa aku kok aku ora arep dadi prajurit, Gek. Wis ora arep dadi prajurit, bare dadi prajurit mbok buka salon malah lancar, Gek. Kabeh pun mundur. Kantun sampeyan minggir. Minggir. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung. Baladewa kuat nadai siung pengapit. Meguru selawe taun karo Ratu Mandura. Ngoro. Ayo bali. Aku isih eman karo uripmu. Mulya kowe dadi ratu ning negaramu. Sembah wong sak negara. Ora usah datang ngame-ame karo dining Baladewa ya kowe Wara Sembadra. Yen kowe isih kepengin mboyong Wara Sembadra, tegese kowe jelas nyawang gelaring jagat semir bulan. Kowe kepengin tinjung akhirat nyawamu. Yen ketemu karo Baladewa, pengen mati gelis tak pruput kesowan ning akhirat. Wah, edian. Tanpa guneman kuku karepe dhewe. Kalau dia mau agak mau lorong sekolah tu lepo, wah, mati aku. Yo, kamu. Rayoli binatang manusia yang jajalan, wah. Reget tandangmu ke barat. Kowe nyokot marah Rata Mandura Prabu Baladewa. Hei, Jaya Lenggara. Kuat nadai Kyai Nenggolo Meguru karo kowe parat kowe. Iso mabur ya. Apa mbake Baladewa kalah yen kowe iso mabur ya? Kowe wis nyokot karo Baladewa, kowe utang karo aku kudu nyaur. Nenggala tak clorongke munggah kok ora tiba aja tuntang nonton matur Prabu Baladewa. Ora bakal kowe iso ngoyak karo aku Baladewa. Kowe ratu ampuh ning ora iso ngambat. Loh, he he he. Semaning jajalan pamer kowe iso mabur sambles bumi. Apa mbake Baladewa kalah tekan semene? Apa mbake Baladewa kalah tekan semene? Ki nek weruh pragota dieje aku. Ratu kok omongan ro lemah. Iki Kyai Nenggala tak tuncepke lemah ora njedhul aja dundang Baladewa karo kowe.
Gok, mati aku Gok, aku mati tenan Gok. Mati aku ora manut kowe aku mati Gok. Kandhani. Kula dewa nggawa pusaka. Aku mabur pusakane ditongke dhuwur iki aku kaya kena hawa panas. Tiba ning jagat. Aku ambles bumi, pusakane ditancepke bumi iki bumine panas. Kandhani. Iki nanti Gok ndelik. Endi? Teng jugangan. Neng juga kan piye? Untuk waton selamat. Sampeyan ora manut kula mesti mudhar. Aduh mati aku. Aduh matur nuwun kok matur matur. Isin sami-sami sami. Bilung nang ndi bilung? Wirawiri kunangan Baladewa tutuk ndase ambyar. Pun diklaske mawon mati. Kak. Takak. Lah kae wong sing goleki mbok kandhane ana nang kene. Oh, iki apa? Langit, langit, langit. Mit, mit, mit. Mit, mit. Cangkem kok ngundak-undakan. Saking dawane kok ya. Wah, aku ndelok rame buat gayeng tenan. Anggep mukun mabur Baladewa kalah karo kowe. Iki neng kula tak clorongke munggah ora tiba jetutan Baladewa dilang tak menemu menemu langsung dijujuk. Saking do gugupe. Ha iya. Ora apa-apa. Ratu Gustimu tiba gedebuk mati kowe. Aku wis muni modiar. Ngaru Ratu Gustine kok mudar-mudarke. Ra seneng kok. Ha iya. Ambles bumi, neng kula tancepe bumi. Panas bumi ini Ratu Gustimu. Aduh, waduh, waduh. Wah, ramene raja macam-macam nyeneng ke tenan. Iki ki ndelik ning jelon jugangan kok cangkeme. Oh iya, Ding. Lali e. Alon-alon bae. Lah ya rame tenan kok. Ayo. Wah. Ratu Gustimu ki jebul wong cirik. Ayo. Kok wong Ratu Gustina nang kene kok ngentut. Lah kok sumpah bumi langit aku ora. Ngambune kaya ngene iki kowe, kowe panganmu kadal barang tok pangan. Kadal matamu kuwi kok. Kadal barang dipangan. Sapenake dhewe ora. Aku ora sumpah. Ambuk demi sing gawe urip. Aku ya ora demi bumi langit. Jaluk ngapura kok aku kok bohong. Kok angine saka kene. Setyaki, wonten dawuh. Goleki. Iye. Kecekel atur nomere rak jejeke ndiase. Iye to. Nomor. Ayo gimana? Kecekel ditenono. Goleki. Oh, menungso ora ajar. Oh, mati-mati. Aku yang wis mati. Aku flu. Ngopo? Aku ki flu. Wong mau ra wahing kok saiki wahing. Kaya ana sing wahing e candak dudut sirahe wae. Nendi, Kakang Prakuto? Wah, mboten ngerti kaya ana wong suara wahing. Bocang kemu ngeyel. Wari kecekel diajar wong pira-pira wae. Kandhane kono aja ngelamar karo adine Baladewa ngeyel. Lah, juragane isih goleki. Mula nek diutang ki mbalekke. Padosi Om Prabu. Yo. Oh, goleki mawon. Sapa ae mawulung? Baladewa Sencaki Praguta. Heeh. Sencaki paling alor. Ngopo kowe iki? Ora gotahi bajigur tenan kok. Nyecek tegesan nang ndasku kowe. Mongko kretek. Borokku mateng iki. Titi
tilan aku. Gak. Wong tuwa kon mangan borok. Ana teng grombyang kaya cilik iki. Go. Awas ngati-ati. Setyaki. Heeh. Prakota. Heeh. Baladewa. Sopo? Kresna. Po Kresna kok melu goleki. Weh, Kresna ki ireng to? Heeh. Tak duwe saka ngisor ki ireng banget kok. Ana semburat-semburat. Cangkeme. Mboyo kowe iki ora sok ngawur, damangi kok ndangak ondah ngak ya ndangak kandhane. Ora cetha. Heeh. Baladewa. Heeh. Setyaki. Ayo. Hati-hati loro. Ora udut tok pisan. Heeh. Bablas ngalem. Ah, ta. Hitam kelam. Seron, terseron. Kresna kok ngerantapi ya, Gok? Mongko minggo obah sithik lho. Mbok dileki sapa? Oh, sapa? Tatin. Oh. Kok wis rantak ya? Wah, cangkeme ora. Togok mundur kok. Monggo ya iki. Wonten timbalan. Awas katon padang kanan kasatriyan Madura lho iki. Ya mengisi katon peteng penggaling pun gagang. Liripun kados undi. Werku Dara lunga mongko tanpa lali woro. Ora dingerteni menyang endi dununging Werku Dara saiki lho iki. Mongko adiku Wara Sembadra nggone ngadani upacara siraman jaluk ing ngirami si Werku Dara. Dimas, ayo manjing kasatriyan Madura nyuwun marang panguwasaning dat kamurweng dat. Muga-muga Werku Dara ndangkul bali marang kasatriyan Madukara. Wis semukan mawur raras. Sode selikur dina atobat-obat. Ora mangling kaya sowane Atmajaku kala Durgangsa. Padha harjo sak mreptamu kula. Ih. Panjo Petari. Tan sami nanging kawidadan niring sambi kala sowan kula tebi saking Rubida. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk kulun. Iya ya tak tampa pangestune ibumu Tampanana ya nggir. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Apa to kang dadi darunane? Dene sira sowan ngabiyantara katon nggone ngrepa. Gun mucet cikrung adep neng ngersaning ibumu yonggir. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang angka kali. Ibu, mugi dadosna ing kawuningan. Kula nampi sasmitaning jawata bilih jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Widayat. Mongko nyatanipun sinten ing kedunungan Wahyu menika badhe pinardawa kamulyanipun. Turasipun badhe jumeneng nalindra. Sak turun-turunipun mila gandheng ingkang putra menika sampun dipun sasmitani. Supados sak mangke anggayuh kanugrahan mila dinten sak mangke sinten malih ingkang badhe nampi pesambatipun ingkang putra kejawi namung Paduka Kanjeng Ibu. Ibu, gandheng Paduka menika ganeping jawata. Nadyan lenggahipun wonten ing jagat ewadene kapitang dados ganeping dewa Tridasa watak nawa. Mila sinten malih ingkang saged mitulungi dhateng jasad kula kejawi namung Paduka Kanjeng Ibu mila ingkang saking menika ibu. Suruh sanget panyuwunipun ingkang putra pun kala Durgangsa. Keparenga sak mangke Paduka Kanjeng Ibu anggayuhaken Wahyu Widayat sowan ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Inggih Sang Hyang Jati Murti. Subatur Wahyu menika mangke boten tinampi dening sadengah titah
nanging ngemongi dateng gesangipun ingkang putra pun kala Durgangsa Kanjeng Ibu. Kagya trisang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang rek nanding bawono. Katopet sode selikur dina kala Durgangsa ing mestine ora lumrah ngatasé wahyu kok dadak digayuhake dening wong tuamu ya kuwi pandya Bathari Durga. Jernyatane wahyu kuwi kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titah ingkang wis netepi marang kewajibane kanthi tuntas. Yen to satriya ya dadi satriya ingkang becik, yen to nalindra ya nalindra ingkang apik lan sak piturute. Inggih. Nanging gandeng kowe kuwi atmajaku. Mongko yen to nganti ora kasembadan panjang kamu mesti wae kowe mabakan nutuh kanawan wong tuamu aku. Ih, mekaten Kanjeng Ibu. Ya to yen pancen kaya mengkono kala Durgangsa. Aku ingkang bakalan budidaya sowan kersaning Sang Pukulan Jatimurti ya Sang Manikmaya. Upama wayu isih lenggah ning kayuwangan mesti wae bakal tak suwun. Nanging yen to wayu ingkang wis lelana ning jagat ya bakal tak upadi ewa semono yen to punipun ora bisa ngaturake wayu marang sira kula. Sing gedhe pangapuramu ya ngger jernyatane onibu wis budidaya. Gandeng Kanjeng Ibu sampun paring dawuh mekaten kula namung sagetipun nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti. Mugi-mugi panjangkanipun ingkang putra pun kala Durgangsa saged kasembadan lumantar Kanjeng Ibu. Kowe mapan ana ing dandang mangore aku tak munggah ning kayawangan tak suwune wayu widhat saka ngersaning Wang Jatimurti ya kala Durgangsa dening istaken dawuh. Gati Wisraya Sing nyoma wingis-wingis tutuk mengolir gua selo mangling tutuk mengolir gua selo mangling. Om Om Patobat nani kompon ibu ngamban diri kantor yang pengajap selanon yang kayangan Suralaya aku ora mangling blegere wujuding Bathara Widayata. Nanging pancen mbok menawa wis diutus dening Sang Hyang Jagat iki, pratingkas kaya mudhun ning jagat anyalira kanugrahan. Wayu Widayat bareng ketemu karo ibumu sajae wis ngerti marang legetaning penggaling ibumu. Tumuli mlayu sipat kuping ngambandir gantara semusupe nyimoe mantaka kala Durgangsa. Upama pun ibu ki ngoyak, jernyatane pun ibu wis laduk yuswa. Mula tak kira ora bakal keduga iso ngoyak kelawan Wayu Widayat. Nggir, aku wis budidaya ya kala Durgangsa. Tak jampangi nggir, tak jampangi yoyakan Wayu Widayat aja nganti momo marang jagating titah.
Engkang mesti wis dibakal nampa kanugrahan yen bisa mancing nang awakmu kala Durgangsa. Wae lancar. Ndara. Pinten dinten malih, pinten candra malih. Anggenipun Ndara kula Ndara Werkudara. Kepareng juga anggenipun Semedi, Den. Napa to sing digayuh? Ingkang abdi pun Semar nyadung dawuh Ndara. Manut ingkang abdi pun Gareng Ndara. Kula nyadung dawuh ingkang dipun gayuh menapa? Ing abdi pun Petruk nyadung dawuh, Gus. Kowe nyadung dawuh ora, Gong? Ora mambu bakmi ya. Trembelane kon laden wayang malah obo bakmi. Ambon-amboni aku ora. Kono le mangane gedayan kono. Waduh banget ora. Mangsane kok sak penake dhewe ora. Miat langen ning kalanggiwan. Aklar pandan moncar tinon. Ler kekonang surem solotetan padang kasur lan pacarin purnameng kekono dasari mongso katigo nyong ambeng gati karunaning kaswase nek marga memalat kung dosang gondo astrat moco berkencang waru doyong pak pong buk bolong kali jode sapa sing gawe Werkudara ulun kaneka putra ing merbeki kelawan jeneng kita nggone nglakoni Semedi nggir kula jugaro jugaro ulun bakal sajawa kalawan jeneng kita kula Bratasena juga ro sawetara ya nggir. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapatun lir kincang ing risang mawe gandrung rada kakekku. Iya, ya ulun ingkang prapta merpeki lawan jeneng kita nggone ulah sapa? Ana wigati apa? Ketekan sedya kita klakon panjangka kita. Nggon kita nglakoni Semedi smaladining ana ing jroning alas. Sayekti ana ingkang jinangka ya kuwi wujuding wahyu widayat. Ya pancen bener ngono. Jumbo lawan dawing dewa ingkang wis ndak tampa lumantar sasmita kula. Bungah-bungah no pikirmu. Seneng-seneng no rasamu. Ulun ingkang tut wuntat lakuning wahyu widayat dina samengko wis manjing ning angga kita nggir Bratasena. Manganjur lakuning angin. Gugur anggrane ngarga kura kurnita kagiri-giri. Ing ngaturake panuwun yen to pancen kaya mengkono. Tegese apa ingkang wis ndak tuku sarana tapa Brata. Dina samengko aku wis ngrasakake undu-unduane ya. Wahyu kanalindran sapa ing ngedurungan wahyu widayat turun-turune besok bakal pinardawa kamulyane dadi nalindra ning nusa Jawa. Ya. Ya mung sawise kita kedunungan wahyu ya nggir. Maragake mijakna pepacah sarta ingkang ora isa diterjang. Aja pisan-pisan kita cecaketan kelawan sawijining wanita. Nadyan kita kuwi garwa kita pribadi. Suwene 40 dina 40 bengi. Sabab yen to nganti sira nerak pacak nerajang perbatang.
bakal luntur kekuataning wahyu, gedene kita bakal koncatan kanugrahan. Ing mengkono kula Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Apa ing dadi pangandika ulun iki wigatekno, kanugrahane wis tiba, pacobane bakal nyaketi ulun kondur makayangan, Nger. Ulun rasa ora kaya biasane ya, Truk. Heeh. Blas. Selang ana tamu. Mrodo kok nampa tamu ora. Lah ora apa-apa lah ya, apa dewe iki nek entuk tamu wae. Sing nampa tamu mung kowe tok. Aku setahun wis rambagong lho, Truk. Ah iya wis ora apa-apa. Diterima-terima kokor siko. Tuku kursi tak guna mau didaya yang minggu tengok menungso aku belas orang nampak tamu babar belas minggu ada orang badian malah ming nilai rekening iya surah popo lah dan kalau ngaturaken derek bingah bigus sampean wis entuk kanugrahan syukur den mekaten ndara napa sing digentikake nrada niki wau sampean kudu ngati-ati lho Den. Kati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Ing Dara Kala Durgangsa ora panglingya nganti gembro bios nggonku ngoyak karo playuning Wahyu Widayati nemune kowe ingkang tengok-tengok lah kok nemu kethuk. Oh lah dalah tanpa pambudidaya kowe ngrasake kepenake kedulungan Wahyu Widayan. Jaluk Wahyu Widayan. Yen pancen arep dian-dian jaluk Wahyu Widayan gage carane kebo sapi jagalan Werkudara. Piye? Jagalan Werkudara. Wah, kokop getihmu kowe para maju kala Durgangsa. Ngopo? Wong maune ora ngopo-ngopo kok. Terus ngerombong buta. Gam, hei. Kowe iki ngopo e? Aku tak kira nek kancaku iki mau. Kancaku diantem mau kan ora trima. Kae mau ki buta, kala Durgangsa. Waduh gamelan. Udu. Ku yo ngantil tenan e. Aku yo kaget. Tak kira buta tenan. Cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kowe ya ngopo to ya? Wah, cangkeme ombo matane plirak-plirik. Kira niku wis. Anggere ngrungu tembung kira kok. Wah, kala Durgangsa kene nyedak ngene. Ah!
Durgongso ya gene. Teko kowe tumuli tiba saka Indirgantara. Aduh Kanjeng Ibu. Mboten nyono menawi Wayu Widayat sampun manjing angganipun Werkudara. Kula rebat mboten dipun paringaken ngantos dados pasulayan nanging sepinten kekuatan kula mengsah Werkudara. Wah. Namung telung gedheping paningalke mawon sampun rumaos kasoran mengsah Werkudara. Batobat, tobat Werkudara ora menake Wayu Widayat apa kira-kira kowe wani karo aku kowe. Kok mundur? Sing maju mbok ne. Wedok lho mirip wedok lho. Wis coba. Ga isu-isu kan gasprek. Wah. Ha sinten? Bedari Durga. Wah. Eh men, ketemu nungganan kowe. Kowe ngapa ya, men? Durga kok melu-melu anake. Ha. Mom sing momong Werkudara iki ayo tanding ana legane atiku. Edak nurut genter. Patobat-obat. Semar. Heeh. Are ngopo? Nyuwun Wayu Widayat. Ora ana jamak lemre ngatasé Wahyu wis momong jagate Ndara Werkudara. Lah kok tok jaluk kowe iki nalar ora? Wong gayuh Wahyu iki ora kaya wong gayuh Brana Picis. Digayuh sarana agalan ning kudu nganggo tembung sing alus, nganggo pambegan sing becik, nganggo patrap sing alus. Durgongso nek arep gayuh kanugrahan ora kok kongkonan mbokne. Apa demen mbokne kuwi piranganing Jawatana apa piye? Hm? Kula namung kepengin muktiaken dhateng anak kula. Mukti ya mukti ning ora ngesuk-suk karo kabejane Ndara Werkudara. Kowe ngesuk-suk kabejane Ndara Werkudara, ha? Mungsuhe aku batobat, tobat kula kapok, kula nyuwun pamit, Kakang. Kaden Prayitna Semoris Eko Bali Titiyoni Gandayani Trisanya Purnama Sasi Dipol. Eh kula ndak rewangi kaya ngene nggonku mergo kepengin apake kamukteni anak putu nganti tak rewangi ninggal kasatriyan topo ana ing wana Tibrasara. Nggih kula ngertos. Ning kula dikongkon Kang Rayi. Wah. Kang Rayi sapa? Adi sampeyan. Jlamprong nggih. Jlamprong kongkonan kowe piye? Ken ngupadi lenggah sampeyan teng pundi merga mindran saka kasatriyan Jodipati. Sasampunipun pinanggih, sampeyan diantu-antu rampuh teng Madukara. Merga ngendikane Ndara Janaka nek Kang Raka nggih sampeyan Ndara Werkudara mboten keparang rawuh teng Madukara. Sugengipun Ndara Janaka badhe peteng dedhet rirmengan. Jlamprong eneng apa? Eh.
Sabdaning kukilo ring kanikara saketer kene dongane engkung le sing pini panco om om bepetoking ayam wana mrak manguwuhing agakan om dadosaken bumbung raos ing mana Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju ya jlamprung tak tampa Kakang Yudipati aku ngaturake sembahku katur yu Kakang ya brintik tak tampa Werkudara Padarjo suwaning siadyana ing kasatyan Madukara mbarep Kakangku ya slamet Werkudara slamet tekamu ya Mas Kresna Kakangku ya Bratasena padha kali raja sak praptamu Baladewa Kakangku slamet tekaku Lah kok nganti siadi ninggal marang kasatyan ing Jodipati mongko tanpa taliwara kelawan garwa putra Dimas Meren panjenengan siadi pun Kakang dikeparengake wuninga apa to sababe para kaki matur marang pun Kakang Kresna Kakangku Werkudara piye napakake kamulyaning anak putu turuning Pandhawa gayuh kanugrahan gayuh kanugrahan ya isih tuk gawe apa durung Dimas pamujine Baladewa Kakangku entuk gawe syukur syukur yen to kaya mangkono pun Kakang melu mangayu bagya sekti jumurung nanging kejaba saka kuwi Werkudara praptamu ing kasatyan Madukara diantu-antu karo adhimu si Jlamprung Jlamprung wonten dawuh eneng apa Semar matur kelawan aku yen to nganti aku rasuwan ana ing kasatyan Madukara bakal gawe peteng jagate adhiku lanang mula kagem matur Kakang Mas mugi andadosna ing kawuningan ngancik titiwanci ing ngrayi netepi upacara siraman inggih menika pun rayi paduka Bratajaya inggih pun sembodra
anginipun sampun wewek wojo ngancik sabto condro kados menopo kagiyating manah kula dupi sembodro matur kelawan ingkang raying madukara mboten badhe marem lair lan batosipun menawi upacara siraman menika kala wau mboten paduka ingkang ngayahi tegese ngayahi piye sembodro mboten purun siniraman dening ingkang rayipun panengah nanging nyuwun sepados Kakang Mas Werkudara ingkang nyirami dhateng pun sembodro lan mugi saged dados daya kekiyatan tumraping jabang bayi Kakang Mas. Bromara remangsa menyang ngambrang-angang. Kadi karunaning kaswase Dosang Gandha Astratmaja lengleng lalu. Mangulati Surya mangrang sang wayah umya samara waryanto. Ing kagiyating galih Sang Werkudara. Emeng ing driya kodhong sutane galih dupi midhanget aturipun ing rayi panengah Pandhawa Raden Janaka emot sabdaning Sang Kaneka putra. Werkudara Kresna kagangku piye? Yayi bareng Janaka matur yen to Sembadra kepengin disirami lawan Dimasena. Lah kok dadi siadi kaya kodeng penggalihe gereng-gereng iki neng apa? Werkudara. Kaya aja gawe bingung wong tuwa. Mong cukup upacara siraman, ora orang ngelong-ngelongi karo apa-apamu to. Mong nyirami lawan adiku si Bratajaya, kabeh mau dadi sarana supaya jabang bayi aja nganti ana ciri gethek sesuk yen to lair ning jagat. Lah kok malah siadi gereng-gereng kaya ngono piye? Werkudara keneng apa yayi? Wah, Dipol. Kula wonten dawuh. Teko kowe ora kandha mau-mau. Yen kandha mau-mau tangeh aku bakal gelem sowan ning Madukara. Lho. Kok kaya ngono tembunge Dimasena? Yo. Pancen nembe wae aku nampa pangandikaning Bathara Antarada kakekku. Sawise aku nampa kanugrahan aku ora kena cecaketan lawan wanita suwene 40 dina 40 bengi. Nadyan kuwi garwa Jodipati. Wah, bareng Janaka kandha kaya mengkono. Bingung pikirku aku kudu kepiye? Werkudara. Kresna kakangku piye? Ya bener kabeh mau nganggo pepacuh. Sing jeneng kanugrahaning kang wis ndok tampa mau marata coba aku tak baleni. Aku tak takon karo kowe. Kowe takon apa? Kanugrahan mau kanggo kamuktenmu apa kamuktene anak putumu? Ha kowe sematur bakal pinardawa kamulyane anak putu. Tegese sing tok goleke kanugrahan mau anak putumu. Yo, saiki aku tak takon, anake Sembadra kuwi anake sapa? Jarene Pandhawa kuwi yang tiga sak petalangan, Pandhawa kuwi weterong siji. Siji mukti, siji ngrasake, siji ngrasake loro kabeh ya melu ngrasake. Anake Janaka ku ya putrane Kyai Darma Aji, ya putramu ya anake kembar. Semono uga putramu ku ya anake Janaka, ya putrane Kyai Sami Aji, ya anake kembar. Lah nek sia dibedak-bedake kaya ngono tegese Pandhawa ku wis ora ganep 5. Pandhawa ku wis ora manunggal Werkudara. Apa sing dikandhake Yai Prabu Ndrawati mau pancen bener. Netepi tembung iki wis kaloka saindenging jagat kabeh padha nekseni manunggaling para Pandhawa. Yen si Adi kaya ngono kuwi tegese si Adi mbedak-bedake. Si Adi mukti arep tok nggo dhewe. Si Adi muktike anak putumu, anak-anakmu dhewe, putu-putumu dhewe. Kowe ora muktike putu lan anake sedulur-sedulurmu Werkudara. Kresna kakangku, Baladewa kakangku, nadyan aku kudu nerak pacak nerajang pepacu, nanging kabeh mung mergo tresnaku gedhe karo Janaka. Aku kudu cecaketan kalau wong wadon ning kabeh tak lakonane ning aku njaluk syarat siji. Syarate apa? Syarate apa Werkudara? Kakang Mas badhe nyuwun menapa? Seksen ana jagat saisine yen bocah sing dikandhut karo si Bratajaya iki metu lanang
Wah, kuwi lair anakmu ning batin anakku Janaka. Suwo kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umelku cemrak nyomaratani koko Prabu teko mekaten lampan kedah kula sandang kabagyan ingkang kula jangka pinten-pinten candra laminipun tumunten kakang Mas wantun angerba dateng kabagyanipun ingkang rayipun panengah Werkudara. Iya aja kaya ngono Dimas ngelingono Siadi ki wis kagungan putra Gatotkaca kurang gagah kepiye tur ya iso njunjung marang derajating wong tuwa lah kok dadi kaya mengkono gawe kogel kagelan atine adimu lanang Werkudara kok aja ngono to Dimas iki ra atmajaning Yayi Janaka. Lah kok dadi si Adin muni tembung kaya mengkono mau gawe tatu penggali adimu lanang. Katemane ora becik, Werkudara jane kowe iki ngopo to? Lah kok dadi aneh-aneh panjalukmu iki piye karepe? Wah, mung kari gelem apa ora? Nek entuk Sembodra bakal tak sirami. Nek ora entuk ya wis. Wis ben. Ora gagas karo kahanane jabang bayi duwe ciri, duwe gethek ya wis ben. Mbok ya wis to Kanjeng Paran, ping perkara kaya ngono kok panjenengan le menggalih kebangeten. Apa ora mirengake pengendikaning Kakang Prabu Ndarawati? Yen to putramu ku ya putraning Kakang Amarta, ya anake Kakang Mas Jodipati, ya putrane kembar. Tegese anak Pandhawa kuwi kabeh mengku sarta diwenangake dadi wong tuane. Ing perkara kaya ngono mbok gawe bingung mbok ya wis ora apa-apa wong nyatane sampeyan karo aku ya isih iso nyawang karo anak iki kok Kanjeng Paran. Kakang Mas menawi tetelo mekaten kula kantun nderek kersa waduka Kakang Mas. Kang Jodipati monggo ayo ndak kanthi aku ndang siramono. Aja nganti luwih saka titiwahyaning mangsa kala ndak ora prayoga kedadeane Jawisna. Hermawar pitung jembangan tak dusane bojomu Janaka. Mawar pitung jembangan Wesumadya nalika semanten tanggaping gati Risang Wara Sembadra sigra angrasuk busana sarwa seta siniraman urut sawiji-wiji nganti pitung jembangan cacahe nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa dupi siniraman dening Sang Werkudara kaya gine kewan cine gelak mangsane kandhutane kemapan wonten ing padharaning Sang Sembadra anuk kedheping paningal. Saya munjuluk, saya menjuluk, saya mundak, saya mundak. Nalika semanten wayaning mangsa kala titi mangsa wis nekani piyak gumbala giri. Lair atmajane Sang Arjuna, jalu pekik warnane akarya kagiat Kang Samyamulan. Brong, ngonten dawuh bareng bojomu tak sirami
kayana kekuataning kadewatan dadi srana lek ing jabang bayi. Aduh anakku ngger, anakku cah bagus. Arjuna pun ngakang melu mangayu bagya. Lha dalah. Malah wis lahir pun nang jabang bayi Sembodro. Iya, Kakang. Wah, dalah. Petro, Petro, Petro. Wah, wah, wah. Iki ngopo iki ora? Ana wong tengok-tengok lerer anak dikeplaki sak menake dhewe. Anake Sembodro wis lahir, Petro. Iya, iya. Ngono kok geger ora? Kok kowe nyumbang? Waduh. Iki sing marahi rekoso iki. Mengke kula karep ora kawan tak iuran. Iuran 20-20 sekler-sekler. Kula nderek mangayu bagya. Ucap pacarita nalika semanten. Kalaning jagat gaweaning para dewa. Wahyu widayati kemanjeng anggening Sang Werkudara. Sigra nilar araganing Risang Jodipati manjeng anggening Sang Atmajaning Arjuna. Inem beli nairaken dening Sang Dyayu Wara Sembodro. Wah, Nyoto pancen wis dadi keparenging Jawata. Yen to bocah iki dadi anakku. Mula Janaka seksana jagat saisine. Sing menang menehi pusaka asma ming aku, sing menang jenengi ming aku. Nggih, Kakang Mas kula sumanggaaken. Gandeng iki tak anggap anakku lahir lan batin. Mula seksana jagat bocah iki tak wenehi tetenger pusaka jeneng ya kuwi Raden Bimanyu. Kresna kakangku neksenana. Iya, Werkudara aku nekseni. Baladewa uga semono. Iya, Werkudara aku nekseni. Semar kowe neksenana. Nun. Kowe neksenana. Nggih, mengke kula mangkat. Ora gathuk babar blas. Ana kawane anggere isuk-isukan ngene kuwi wis lambene teng crebung sak penake dhewe ora ana sing bener babar blas. Ngaturaken gedrawasan, Ndara. Bagong mlayu-mlayu eneng apa? Anak sapa iki? Putraku. Wah. Putra apa jenengan to? Iya. Wah, entuk juragan anyar aku. Kok mung ditemplekke tok ora dimiki. Yong. Ngapa ya kowe iki? Ora ana apa-apa kok. Ono kawan cangkeme elek. Ngopo mlayu-mlayu? Matur Ndara Janaka. Iya Bagong eneng apa? Wonten Alendra muda gagah pideksa. Gagah cendhik pideksa. Surak mawurahan manengker gumula naminipun Prabu Jayamurcita. Kepengen ngayonaken Dewi Wara Sembadra winengku garwa wonten negaring Plangkawati. Ono po api manyu kowe yo kene. Mbok dineng-nengi. Dimiki mumpung kula tesih teng mriki. Ngambine Bagong ora. Ben meneng kaya bocah nangis e. Sembodro yo kene, Abimanyu ku yo kene kok ngoncang. Iki kok ora gelem meneng. Bimanyu ora gelem meneng. Kok ora Bu kok malah sok kados mekaten penangisipun. Kok ora Bu menika kados pundi Petro? Nun, alon-alon jabang Abimanyu kuwi gendongen terus susana bapakne nang peperangan kono. Oh nggih.
Broto Jaya Broto imbang yen padha-padha Raden Janaka ora masrahke garwane marang aku tak bedah Madukara. Satriya gagah Warukudara. Ayo ndi Wara Sembadra? Bakal nak muktekake nang negaraku. Wah, minger kiblatmu. Wah, no. Wah. Hot. Mati we. Ayo. Wah. Aku arep cilik kaya ngene. Amuk Suramrata. Apa dikira aku kalah? Kuat nadai kuku Poncanaka meguru karo kowe Prabu Jayamurcita. Mangkirin den, mangkirin, mandekirin. Meneng-meneng cup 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 cup. Malah gila. Mengkon meneng e angel ora. Mari aku dikeplak bose. Yo kene Petro, mboten ngertos niki kadhawis pun Ndorowati kenyusulke sampean. Wah, Bimanyu anakku aja nangis, ayo tak gendong tak jak perang le. Nendong dening Sang Werkudara kaya lamake ibu ingkang nggendong ingkang putra nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa. Sang Abimanyu krekel-krekel ngupaya payudaraning Sang Werkudara saya elok ingkang lumadi wonten ing jagat. Payudaraning Sang Werkudara katingal kopek kaya dene sawijining wanita. Bisa melendong semuanya tau gue. Wih si jini nganggur mbak kula. Sikut dasmu. Bener sama ini kang selupan apa? Wah aku dewi lah ngerti wis ben Petruk. Bocai wis menengke. Wah kok jadi kaya ngono kanane. Wong perang kok karo momong kowe iki batur apa piye? Kowe tukang momong ya. Wah, aja ngawu gawar ngawur. Iki anakku. Lho. Anakmu? Ya. Anake Sembadra. Sing wis tak anggap anakku lahir batin jenenge Abimanyu. Wah, lah dalane ngono Sembadra wis nglairke. Tegese malah kepasang yogya katujuh ngene. Ora ngrekoso nggonku bakal nglairke anake Sembadra ing patutan karo si Janaka. Wis, bocah iki tak jaluk tak patenane. Ndak ganggu lek ku dawuh karo Wara Sembadra. Yo, paten ono. Aduh, paten. Pecah kasulayah. Pecah mestakaning Sang Prabu Jayamurcita. Ginepruk mawi Sang Abimanyu. Kelaning jagat gawaning para dewa. Manjing angganing Sang Abimanyu nambahi kekiyatane lahir batur.
Senopati Ndugamana. Saka kaduan tak wis padhake. Ratu iki mau tak keprok nganggo Abimanyu mergo kowe wis ora kuat. Nampa karo sumbaring Nalindra iki mau. Yo. Nah nyatane ratu iki mau malah tekaning pati mbok menawa wis dadi pinesti kodrating jagat. Wis ginaris. Pancen Nalindra iki mau kudu manitis kelawan atmajamu si Abimanyu. Yo. Mula Saksenono. Plongkowati dadi kasatriyane anakku Abimanyu. Aja nganti ana wani ngrenggani sarta ngenggoni lan Saksenono. Jenenge ratu mau uga bakal diagem karo jenenge si Abimanyu ya Raden Jayamurcita Werkudara ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.